iku salah sijine kecamatan sing ana ning Kabupaten Temanggung, Provinsi Jawa Tengah, Indonesia. Seko jenengane daerah iki telahan karisidenan Kedu dicikuk. Kedu kuwi ana 14 desa karo ibu kota kecamatane ana ing Desa Kedu. Seni pewayangan gaya Kedu dilekasi karo salah sijine tokoh dalang sing jenengane Ki Lebda Jiwo utawa Ki Pajang Mas sing asale saka Desa Kedu, Kecamatan Kedu, Kabupaten Temanggung. Ing awale Ki Pajang Mas karo anake sing jenengane Ki Marwangsa yaiku loro tokoh seniman sing aktif bangun pewayangan ning nggon daerahe. Jadi mengenai sejarah wayang Kedu ya Mbak ya, ini kalau berdasarkan tulisan ini tersirat di dalam Serat Centini. Dalam Serat Centini itu menyebutkan bahwa salah satu peristiwa peralihan dari wayang beber yang bentuknya seperti kelir terus berubah menjadi wayang purwa, wayang kulit yang seperti sekarang ini, itu saat pemerintahan Sultan Agung Hanyokroowati, Raja Mataram yang kesekian kalinya. Jadi 1601 sampai 1613 ini durasi peralihan wayang. Dan wayang Kedu bentuknya adalah wayang purwa atau wayang kulit. Adapun tokoh pertama dan pembuatan pertama dari wayang Kedu ini tersebut di dalam Serat Centini adalah yang bernama Ki Pajang Mas. Beliau berasal dari Kedu yang bisa membuat wayang dan memainkan wayang. Diketahui oleh pihak kerajaan, kemudian ditarik, dimasukkan ke kerajaan, dijadikan wayang ataupun dalang keraton. Dan sesuai perintah dari Raja Mataram untuk wayang Kedu yang pertama kali dibuat, ini adalah wayang dengan bentuk sosok Raden Janaka yang diberi nama Kiai Jimat. Ini wayang Kedu pertama kali yang dibuat. Ini Kiai Jimat dengan bentuk tokoh Raden Janaka. Ya. Ini kalau sejarah mengenai tertulis wayang Kedu. Kemudian untuk agenda atau pementasan wayang Kedu, ini kami sampaikan dulu bahwa wayang Kedu ini dengan wayang gaya Surakarta maupun Yogyakarta ini ada beberapa yang membedakan. Di antaranya yang membedakan antara wayang Kedu dengan wayang gagrak Surakarta maupun Yogyakarta, satu dari iringan gamelan gending larasnya ini berbeda. Kemudian dari nama-nama tokohnya berbeda, walaupun bentuk wayangnya sama tapi nama tokohnya berbeda. Kemudian dari cerita juga berbeda. Bisa ditarik kesimpulan bahwa wayang Kedu ini yang membedakan ceritanya berdasarkan kebutuhan. Karena untuk wayang Kedu ini mayoritas menceritakan kehidupan sehari-hari, bidang pertanian, bidang peternakan, kemudian sesuai dengan kebutuhannya mungkin ada ruatan desa, ruatan anak, ruatan keluarga dan sebagainya. Jadi wayang Kedu yang membedakan dengan wayang Surakarta maupun Yogyakarta salah satunya seperti itu. Kalau di Kedu sendiri, ini agenda rutin pementasan wayang Kedu adalah setahun sekali saat Grebeg Ki Ageng Makukuwan. Ini dilaksanakan setiap bulan Syakban atau bulan Ruwah setiap tahunnya. Ini rangkaian kegiatan hol dan Grebeg Ki Ageng Makukuwan diakhiri dengan pentas wayang Kedu. Begitu kalau untuk pementasannya. Dan juga kemarin sempat juga di luar dari event hall dan Grebeg Makukuwan kita mengadakan yang istilahnya wayang Kedu Reborn. Ini kita mementaskan khusus satu pementasan wayang Kedu. Ya, jadi sebagai
tujuan untuk menjaga dan melestarikan warisan leluhur. Ya. Ya. Nang Desa Kedu, Kecamatan Kedu Temanggung, ya uga ana petilasan Ki Ageng Makukuhan sing dibangun karo pemerintah. Petilasan iki rame ditekoni peziarah-peziarah ning wektu-wektu tertentu kanggo pengiling-iling sosok bersejarah ning Temanggung kuwi. Ki Ageng Makukuhan sing jenengane uga ditelah Syekh Maulana Takwim, Joko Teguh lan Maha Bungkung. Ing sandinge kuwi piyambake uga ditelah Sunan Kedu, mergane wis nyebarake agama Islam ing daerah Kedu, sing saiki manggon nang Desa Kedu, Kecamatan Kedu, Kabupaten Temanggung. Makam Simbah Wali Kabon iki terletak ning Desa Bandung Gede, Kecamatan Kedu. Nek arek ziarah kudu munggah bukit, mergane makame ana ning dhuwur bukit. Acara kepisan Grebeg Makukuhan yaiku haul. Haul kuwi peringatan sedone wong sing dilakoni setahun pisan. Haul diisi pengajian lan donga sik digelar bareng-bareng. Tujuane gawe dongake ahli kubur men kabeh amal ibadahe sik dilakoni nalika urip ditampa Allah Subhanahu wa taala. Uga gawe ngenang teladane Ki Ageng Makukuhan. Rameng kuwi ning acara kuwi ana pentasan musik religius rebana sik digawake karo remaja desa. Dino pertama diisi kesenian kaya topeng ireng, jaran kepang, kewanan. Kewanan iku kesenian sik meh padha kaya jaran kepang tapi diperanake kewan sik kaya kebo lan harimau. Dino keloro biasane diisi kirab budaya sing dilaksanake nang dalan-dalan Gede Kedu. Kirab budaya kuwi gabungan saka kesenian desa-desa nang Kedu. Tiap desane nyapake pertunjukan sik arek dipamerke. Akeh saka para peserta sing nggawa patung gede-gede sing nglambangke ikon Temanggung. Contone kaya patung anyaman pitik cemani, wit mbako, jaran kepang karo gunungan sing isine akeh tanduran-tanduran. Pitik cemani yaiku pitik hasil saka persilangan pitik Kedu sing awal mulane saka Ki Ageng Makukuhan. Persilangan kuwi ngasilke pitik warna ireng saka tulang, darah, daging kabeh warnane ireng. Pitik iki biasane digunakake gawe upacara ritual. Sementara tanduran bako yaiku hasil tanduran sik ditandur karo Ki Ageng Makukuhan. Juk, jaran kepang yaiku kesenian tradisional andalane wong Temanggung. Terakhir yaiku gunungan, seisine hasil panen saka sawah. Gunungan iki diarak terus pas tekan Kedung Makukuhan, gunungan kuwi bakal digawe rebutan karo masyarakat. Topo sik jikuk tanduran saka gunungan dipercaya iso nyuburke sawah lan nglancarke panen.